Iya para kanca. Tinimbang turu sore-sore mlaku sowan kutha. Pana raga. Ayo.
tidak mohon turun. Panggungnya jeblos soalnya. Tulung, tulung. Hoha, hohe, hohe, hoha, hoha, hosa, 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 hosa. Oe, oe, oe. Hoha, hoha, ha. Ayo Mbak, nuwun sewu. Mbak-mbakku yang ada di atas panggung dimohon sekali nyuwun tulung sangat madhap kemawon nggih, madhap kemawon. Pak Amit. Turun saja, turun saja. Piye iki, Mas? Piye Pak Amit? Mikmu ndi, Ro tiro, we tuwek ora. Piye, We tuwek o. Bisa apa ora? Iya sik to. Kancane iki mang ya wis minggir lho, Mit. Kancane iki wis minggir. Piye? Wong golone wis minggir ning poncotan terus kok tendang gulune lho. Kowe nang endi? Ning pinggir lho. Lha kowe nyapa nang kono? Lah ben saman joget ben penak. Lah aku joget nang kene ya wis penak. Kancane cengele kok jedeg ngono kok. Kene apamu? Cengel iki lho. Oh, berarti yo kurang pas. Loh. Kok kurang pas piye Oh, to? sasaranku malah sirahmu. Yo sing apik iki kancane wis minggir. Joget sing sigrak. Sigrak kurang sigrak piye? Yo joget ganongan. Ganongan. Kolaborasi enek pencak silate. Pencak silate. Gagal loh. Tapi Nyuwun sewu adik-adik ibu-ibu kula jogetnya gagah napa mboten? Tan. Ah. Penonton iki Gagah napa mboten? Ah. Ngene bolak. Kula jogetnya gagah napa mboten? Lah, piye? Mboten. Aja iki ngarep urung iki. Para-para YouTuber iki lho. Anu, Mbak, aku jogetku gagah apa ora? Lah, Krungu ta? Ora. lah gini kok iki Piye? Sik to, kowe iki bodho ngawe-ngawe ora ngambung. lah. Menengo dhisik. Kan mungkin purun. Kene, Pak. Lah nyawer piro? Piro sik?
Yo, sik to piro sik, engko sange ora nyucuk karo lekku pijet. Piro? Pijet ki minimal saiki 75. Urung rokoke. Rokoke lek Surya 27 berarti 102. Yo minimal 200, Pak. Jalukmu kok akeh. Lah piye nyumbutne karo lekku pijet kok sauto? Lah salto ki ben penonton ki seneng. Wis seneng yo seneng tapi yo kudu disumbutne, Ro. Disumbute piye? Sauto adewe sesuk pijet. Lah, Sopo sing tanggung jawab pijet? Kene 5.000. Ora apa-apa kene 5.000. Iki pokok sak ret munyer iki kabeh 5.000. aja kaya ngono aku dhewe ki meneng desa. Bago ki aja kaya ngono kuwi. Lah aku ki nang kene iki wis ora ping kaping-kaping. Piye? Iki biyen ki sik urung wujud apa ki jenenge Lapangan. lapangan pol kene iki. Piye apa? Poli. Lapangan poli. Lah line nggonku. Lapangan poli biyen urung Lapangan poli biyen ki aku wis main ning kene. tenan opo? Lah iki biyen tandurane wis gedang ning pojok kono. Nggih napa mboten? Lah, ya toh. Duwang kene. Aku tidak banyak bicara tapi dapat uang. Terima kasih, Bos. Ngapo? Lah, Lho. meneng wae yo omong ngono lho. Terima kasih, Bos. Ya Allah. Wah iki mbahku iki sing nyawer. Mbak kasih Mbak Amit matur nuwun. Wah iki lek disangoni. Waduh iki pisan tanggoku. Iki lek mbahku gelem nyawer ngene iki sesuk mesti njaluk kono kok nero iku sak renteng iki. Ngono kok mbok genahne. Kuwi ngono yo rezeki. Kula dongakne panjang umur sehat selalu rezekine kathah. Amin. Nggih. Amit kuwi aja kaya ngono kuwi iki. Iki mantanku. Kok iso? Nggih. Atur sembah nuwun nggih. Endi? Amit ya Mas. Piye? Lho sing ngapi diparani Amit Anu, 1000. ora apa-apa, wis to. Lek sajake mambu keringet ora betah kok. Situ. Nah, Dek munggah. Endi? Ndi, Mbah? Endi? Oh iya Pak. Ndi? Heh? Beh, ya iki. Beh, Ya Allah. Dek, pinggir Mit. Allah, alhamdulillah rezekine kathah barokah. Nggih, barokah Allah. Ngene iki lho, bot-bote duwe dulur akeh nang ngendi nggone ngene iki. Kabeh mesti nyangoni, ya ta? Ha ta, Ro? Piye? Oh, alah Mit. Kok ngono kaya ora iso. Mencolot. Aja mek anu jogete dhisik. Lho wis to. Ya atraksine. Atraksi. Ben sawer. Beri tepuk tangan yang meriah buat Mas Tiro. Ayo Mas. Langsung aku. Kalau. Wow, ujuk. Tibakno molet nek ngene tok. Tak kira ngene. Tibakno molet. Ayo Mas. Lanjut Mas. Beri tepuk tangan yang meriah. Inilah dia Mas Tiro Asmara yang akan melakukan sebuah atraksi salto belakang. Ayo beri tepuk tangan biar tambah semangat. Sebuah atraksi salto belakang dan disusul berjalan menggunakan tangan dari seorang manusia berkepala nyampe. Siapakah dia? Inilah dia Mas Tiro Asmara. Loh, ayo. Loh, salto wong kene iki ben demen lho bojokan.
Sing ngelokne sapa? Jajal dhisik mang piye nek nyiarne. Tak siarne sebuah atraksi sauto belakang. Dari seorang manusia Yo iki lho. Gak demen aku. Oh, berkepala nyambe. Nyapa lho? Lah kowe kok nesu nyapa? Lah siramu koyo nyambe apa ora? Loh, lah kene kok nesu? Ye, tiro gampang nesu, ye. Berarti lek nesu rumangsa sirahe koyo nyambe. Ye. Tiro koyo nyambe. aja kaya ngono met. Terus, lawan ning kene iki aku menyembahkan untuk cintaku tersayang iki lho. Iki cintaku ge kacamata lho. Jaket abang kuwi ye. Oh, Kowe kena KPAI. apa kuwi? Komisi Perlindungan Anak Indonesia lek Mancari kuwi. Walah, kono ki mbiyen kae ya wangi. Wangi apa? Biyen iki jaman Saiki prayo wangi. wangi. Wangi apa? Remason. Tapi ngono kan ya senyume manis. I love you. Tapi ketoke anu iki, sik balita. Balita. Lah kuwi Sing apa? untune rong enek sing tukul blas. Ki wong sepuh kuwi ya ngono lho, Met. Nyapa? Duh, iya yo sithik-sithik yo. Oh, jadi metik. Lah. Kok metik ki to? Tanpa gigi yo. Iki tak atraksine. Atraksi. Oh, iya. Aku gek ke lho. Cinta-cintaku ke lho. Ada Mbak Puri. Mbak Aisyama. Ada Mbak Diah Asmara. Waduh, kayak aku asmara dan. Apa kan milih? Milih sing ndi? Nyapa? Nyapa lho? Yang aneh koyo ular keket lho. Oh iya. Nyapo. Yo sik. Atraksi dhisik kok. Wit wae. Ojo koyo ngono cah iki kok. Tas padang opo to bocah iki? Atraksi dhisik. Padha atraksine. Menteni ojo kendang. Cah iki kok. Blas apa yo kesel kancane. Rotiro. Dalam Kowe bar oleh aku terus aku kok guak to, Ro. andak sayangku. Kok ora kok enggep aku bar kowe tak jogeti koyo ngono. Cili lek no. Sakit hatiku. Walah, ojo ngono. Hatiku sakit. Kan nyapa kowe njaluk sing ndi? Njaluk ndi? Heeh.
Iki lek ku merayu kaya ngono lek ku ngene Dewi Sangga Langit angel ram kok. Dewi Sangga Langit. Aku didi sing gelem loro iki, Ro. Kene kambe aku, Bu. Kene. Ya wis. Heeh. Jaremu padha asmarane kae yo pias. Ndak yo Aini Dama asmara sok. Ya. Kae musuhe sapa kae golek musuh kae. Kae. Golek musuh dhewe. Loh, Bang loro pisan bareng. Bojo loro bareng. Wah, bareng loro. Istri pertama sedang melakukan edrek. Disusul dengan istri kedua. Pokoknya melaku aku. Alah. Iki to, cah ngeranti lho iki. Kalem kok. Yo. Asa. Busak, busak. Bosok mir. Bu Mas. Pito met. Piye? Dan iki bojoku ki yo kalem. Yo ayu. Nggo kebaya apik. Bener. Dilabrak bojo nopo lho? Iki Yo, bojo yo. nopo dilabrak Met. kapok. Pilih ndi lah yuk kapok. Ora melo-melo aku. Kapok prak. Oh, weh. Sorry yo bola yo. Ngene iki resikone wong ganteng iki ngene iki. Alah. Dadi ya ngene iki. Apa? Ganteng. Wong ganteng. Oh, modele kok kendi ngono ganteng. Kene kaya ngendi sing penting bojoku loro deloken nyuwun sewu bojoku sing pertama lho. Nganggo kebaya Heeh. ketok anggun. Anggun. Gelungane nang mburi, ya Lah. toh. Bojoku sing kedua, ya toh. Ya. Nganggo klambi sing modern. Modern. Ora nganggo gelungan nang dhuwur. Lah iki apa? Iki nang ngesor iki. Aja kaya ngono. Iki yo TDE orang duwe gelungan, Ora gawe to. orang gawe. Timbang bojomu kuwi deloken. Loh, ngapa? Rambute ireng. Heeh. Bojoku deloken rambute. Heeh. Nyun sewu ya, Mbak ya. Apa? Hmm. Apa kaya apa kuwi? Rupane kaya aromanis. Lah, Iki bojomu kok mbok onone iki. gaul. Iki gaul. Gaul apa? Bojoku sing pertama nganggo kebaya anggun, Anggun. nganggo gelungan. Ini menandakan bahwa asli wanita Jawa. Oh, jane. Jawa tulen, ya sayangku ya. Ya sayang. Nah, iki lho rungokno. Lek iki Heeh. separo alias blasteran. Kok blasteran iki? Separo Indonesia, Heeh. separuh lagi hanya napas ini untukmu. Yo ngene iki. Iki tuh Ngapa? dikeruwek ngene lho. Iki menandakan sayang. Sayang timbang kowe. Loh, bojoku lek lho to, menik-menik kaya ngene lho. Kok to bentuke Menik-menik apa? menik-menik cantik. Menik-menik koyo benik tek. Kowe iki apa to kowe iki ra ndek bojo kaya ngene delokan to bojomu lho cilik-cilik. Lek bojoku lek seger gemoy kaya ngene. Endi? Iki lek gemoy. Kene ndak apa-apa bojoku loro tak setel setanting. Setanting. Apa yo lek bojo ki disetel lemu bahagia kok setanting ki lho. Lemu Lemu kuwi urung mesti bahagia. ngono ya. Tek ono bojomu karo kowe iki bahagia, Bro. Loh, sayangku, kamu selama ini sama aku denganku ini kamu bahagia apa enggak? Ndak toh. Met Krungu dhewe toh? jane tak pakani lho, Met. Krungu dhewe toh. Sayangku. Sayangku kamu selama ini sama aku bahagia apa enggak? Bahagia. Rungokno ro iki ro. Rungokno ro. Coro. Tiro. Coro kilomet iki. Bahagia, tapi bar iki jatahe mundak 2 kali lipat kok yo. Lah, nyokot lah kowe yo. Panggah kuat sayangku tenang. Dek ini sing teko BRI wis waya jimuk kok dilebokne nek. Piye piye?
Piye sing BRI wis jimok iki blebokne nek. Lah kok kemlinti wong lanang iki tanggung jawabnya bekerja. Tanggung jawab. Iki saya bojoku sing enom. Bojoku sing tuwa nyuwun sewu. Kamu selama ini sama aku bahagia apa ndak sayang? Titik. Nah. Titik. Oh ya enek. Piye? Titik. Berarti kan menandakan ada. Ada tapi setitik. Titik. Oh, Setitik demi setitik lama-lama menjadi akeh. Kuwi lho. Ngerti ora? Ngerti ra bojoku kok muni titik ki ngerti banyak ora? kok. Kamu dulu tidak pernah belajar matematika ya? Enggak. Enggak toh? Pantesan. Kamu tidak ada kurangnya sama sekali. Ngene lho. Lah mek ngono ki aku ya iso. Merayu ngono lho. Lho bojomu petang mok rayu. Lah. Tak kalau sayang kamu pernah kurayu ya. Enggak. Iya ta. Iya tah iki, Bos. Wis tak rayu lho, Bos. Endi? Sampai para tuaku lu minggat tak rayu. Lah kok iki jane rayu padu kok marang minggat. Gak rayu njaluk anu kok apa? Yo warisan no. Warisan lemah ngono wae ndang kok wekne. Lah piye lho Kaya yo aku. Ki bojomu apa yo iso joget? Alah lek mek perkara joget. Bojoku mbiyen sak durunge rabi ki tak tes. Kok tes Iso joget, iso nyanyi apa ora? jajal. Lek pancen iso tak rabi, yen ora sepurane Dik. Aku golek sing iso joget karo sing iso nyanyi. Wong potongane kok nyambik ngene kok ndedak kok. Duh, ora percaya nyuwun sewu. Titingane Mas. Doan, titingane Mas. Ayo. Pi. Pi minor. Apa iki? Kamu mau ngetes aku apa? Udah bener belum ya ding-dingannya ya? Iya. Ngapa? Pelok Mas, aku nyuruh Lah ding-dingannya oleh pelok. piye kok pinggir. Apa tasirmu apa toh? Iki dingin bojoku. Wah ya, Mas aku minta ding-dingannya pelok. Aku harap ngerayu wong iki. Biawak iki ya. Piye, Mbak? Oh, ya Ayo. ampun suamiku, maaf. Aku lupa. Sayang sini. Biawak. Enggak apa-apa. Boleh gorengan ben nggih tambah cacah ya. Iya. Hei, iki bojomu mau kayak rayuan toh. Lah aku langsung duit, ini cintaku. Ya, sita-sita. Loh. Nah, Piye to Mas? ya, Mbak. Samene sesasi ndak cukup kok Mas iki. Kuwi 10.000 kok nemen iki. Dadi pirang dino iki? Data sesasi. Alah, 10.000 di tangan istri yang tepat. Ndak aku ndak Loh, tepat ritek kaya Carane ben Iya. dadi aja mung sesasi. piye? Lek perlu iso dadi setahun. Piye? Tukokne tanggalan bleng. Dadi setahun. Sing penting kan dadi setahun. Ora iso. Ini sayangku. Apa iki? Kono. Oke. Dengarkan ya sayang, ini wujud cintaku padamu ya. Piye? Nyapa ki sayangku? Duh, nyambek tenan kowe iki nyapu. Tak rayu Ojo rene, panggo sayang. rono ae rene. Nah, ben ketok. Ayo penak to mit bojomu mit. Ya ya. Tepuk tangan dulu semuanya. Kok samene? Ya Allah, Mas aku refleks nyawang kono, dadi malah kleru aku. Nyapa? Oh ya. Kok sakmene? Kene rasane ngono. Wis sik urung mari aja kok. Ora mari sik. Wah ya, Ngono. Ayo cilik kok tekmu. Wang nandang asmara. Oke. Lepas saya. Aku siap menjadi imammu.
Sayang, Iya sayang. kamu tahu nggak kenapa hari ini kok kelihatan sangat cerah? Eh, Tidak ada mendung, tidak ada hujan. oh iya nggak tahu ya. Ini Kenapa bah- emangnya? Ini pertanda bahwa langit, alam semesta meridoi cinta kita berdua. Sayang, kamu tahu nggak kenapa ini kok terang sekali malam ini? Karena ingin menyinari kita berdua. Salah. Karena apa sayang? Lampunya banyak. Iya. Itu kain lighting. Sayang, Iya sayang. kenapa lampu-lampu ini bisa terlihat terang sayang? Kenapa ya? Karena meripatmu melek sayang. Jajal kamu meremo sayang, melek peteng. Oh ya. Iya. Duh, iki kok bendorone wis. Iki kok enek biomban karo Heh? Iso tenan. Alah alah. Wong kene, ayo sayang. iya ben dibacotne karo mban-mbane dhewe ya kan Mas ya. Nyekel mik ra iso kon inden. Anu Ayo Mas, berarti. iya iya. Elo elo tansah kadruk-kadruk jaman dina wengi tansah kadruk-kadruk kadruk para nyono kadruk-kadruk Wow, gadruk gak. Ya Allah, lindungi diriku. Ya Allah, kita memang begitu. Kalau punya tetangga yang sangat resik itu ya seperti itu. Kita lihat kita bahagia, itu pasti iri. Iya tuh? Iya. Gila, ini nggak apa-apa, biarin aja. Nah, terus lo, Mas aku sidone bojone sapa Mas? sembarang. Milio, Lah milio aku ngomong ini. piye aku dah Wes toh, ora apa-apa. Lah jare aku mang bojomu lah aku kok tokne to Lah sama Mas. lu tak wen-wen aku beliau setengah Lah lodo jare isan. sapa rayu panggah kuwi ae lah aku piye? Istri yang tua dulu mari ngono istri yang muda. Lah kesuwen no. Wes gak apa-apa sampean milio. Iki dino iki lek rene aku nggih ngene iki malah koyo tukang tayub to. Sampean milih rene ra apa-apa. Iki nek mangkate ngene malah koyo tukang dramben. Wes milio sing iki. Tak wei kebebasan. Aku iso nyanyi. Endi? Iso nyanyi. Nyanyi apa? Iki zaman sermu nyanyi apa? Zaman Iki iki Oh. Mbak Via. Mbak Iki Via. Mbak Via to? Eh. Ngerti aku jenenge Via. Nyanyi apa? Regane nek plate nang kene. Endi lho? Via. Kowe iki aja delok bojoku ngono kuwi. Mata keranjang kowe iki Kon jenenge. buka lek ra percaya mlek nek. Iki lho. Aini Jama. Apa? Aini Alah Jama. alah iki sing ning YouTube ketok. Ah, Aduh, geditawa. kok kuwi to, Mit? Aja dewa-dewa kuwi lho. Dewa-dewa. Ah. Lah iki Mbak Puri sing belane. Bojoku kene. Ning Eh, iki. iki lho. Kok iki? Lah bojomu isane lho nek linggo karo nyanyi ning etok sak jam pundel kuwi iki. Tak jam piye? Kok jam 7 sampai jam 4 nek kaya linggo betah men lho. Pokoke bojoku goyang dobret ngene. Mending Kowe ngerti ora iki kok nyapa linggo ngene? nyapa. Iki lek ngadeg ngene mergo lek ra gawe pempes bocor. Ayo didolne bojone Endi dhewe-dhewe. bojomu iso nyanyi apa? Jajal, Kabeh. Mas, jajal Mas. Mas, lagune Aminor. Aminar ya. Alah alah, sing lagi terbaru ki lho. Apa lho Met? Iya to mosok ndak ero lho ya, sampean lek ero ya sayang. Apa? Lah iki lho, ero iki lho. Bojoku. Ah, iya to? Ngerti ora? Ya kuwi. Cemplek kecepet. Ya. Semono semono. Piye to Met? Apa? Iki lho, tak koordinasi karo tukang. Jajal. Sisi ono jajal. Sik. Iki wong aduhe nyapu bunga kene Sik. sampe. Sik.
nyon sewu Mas. Nyon sewu badhe request napa? Badhe request. Semakin menyala. Terprioro iki. Prioro. Sik suarane kok rodok. Semakin menyala. Bocah iki mang kok ndak biru rupane. Iki mang priyo Iki iya. lek kaosnya menyala. Lambimu pink, Iki lek klambine pingin menyala. ora lambimu pink Tapi kok lek nyangoni bocahe 5.000. bocahe kok semakin gelap. Ora oleh kok. Sama request apa Mas? Semakin request apa? Request apa? Sing sapa? Jajal, sama nyanyekne kok kene iso apa? Iya, iya. Semakin menyala. Bocah iki gojoke nek omong ngono tok lho. Kira-kira iki. Omong liyane ndak iso. Kok semakin menyala. Lah iya, ayo Mas ya, sarang-sarang panjak balagrama Roko Batara Tirta. Tirto. Tirta. Roko Batara RB. Roko Batara Putra. Weh, jan getun aku mara rene bengi. Jadokno mang jam 8 isuk. Kene iki tenan wong bago ki loman-loman lho. Lah, motor kecil lho mek 12.000, motor besar 15.000. Jadokno berarti tuku papat aku. Kae jam 8 pagi sampai jam 8 malam lha iki wis kewengen. Kuwi iki cucian met. Lho, butuh motor lho. Motor Fortune. Wah, tak kira lek motor sing cilik-cilik ngono kae. Ombak penelitian baru ki alhamdulillah lho. Ora mek ning kene tok penontonnya. Endi? Delok ngantikan dhuwur lho. Kayak VIP. VIP. Jadi setengah ngentas pemean kayaknya toh. Ayo, monggo. Asik. Ya. Arta Jaya Pro Audio. Ada Mbak Kuri, Mbak Mia Asmara dan juga Mbak Aini Zama. Spesial lagu buat penonton yang hadir pada malam hari ini. Ada Sabar. Saben dino rasane ra karuan. Wong kopi lagi ning rasane pahit tenan. Angan-angan ele rasane kok padha tempe. Apa kaya kene rasane wong ora duwe. Cintaku boyo sampun lek nesu tapi iso rasa kudu nganggo majuti emang panas bagusku gak beda karo hatimu rungokno kembangan manisku.
Terima kasih, nanti dilanjut lagi ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, kira do waspada. Bandingane metu, kewanganane metu. Barangi nggih. Ayo. Saudara-saudaraku semuanya tetap menjaga kondusivitas nggih. Prabu Plebati Rosan Prabu Sima Kompang.
amo jaya prata sika kundang para nyata bayan gereng-gereng tan kenopi nado ning raja pindhota ono watak ira dur angkara kiri siksa sapa yen leno menopi layi was hati-hati baik Jaya Kapiloro. Awas, wis wayahe. Wis wayahe. Wancikon. Wis wayahe. Gegering jawi lamene pasik pangananku. Hati-hati. Gegering jawi lamene pasik pangananku. Prabana Walau hati rosak Banteng semua Banteng raya Banteng lirik Junior Ing mriki kawula nuwun tambahin pangestu Nuwun tambahin pangestu Wancine medale Banteng Suro Senior Wong lirahing sekaring lawon tolak Wong wilahing sekaring lawon tolak Nuwun tambahin pangestu Nuwun tambahin pangestu Banteng Suro Banteng Jaya Banteng Blerik Suro Ayo Mas Suro Ayo Su Ayo
Suro. Sudan roh. Jauh penonton yang ada di atas panggung trap, penonton yang ada di atas panggung joget dimohon untuk turun. Panggungnya ambles masih. Penonton yang ada di atas panggung joget dimohon untuk turun. Genyo sewu mas, panggungnya ambles. Panggungnya boten kiat bosku. Rogo Bathara Putra. Via Asmara, Puri Ratna, Aini sama. Asal mudun parlemen Yoji jarene kasus ngono jarene kasus ngene ora ono galone galon lawan politik orde baru jadi korban komisi reformis palsu. Ayo! Latihan cacat netramu, nangin ngerti batenu. Andi kujeng andi asu. LSM opo partai, ormas opo mong RT. Sepenting kumindake. Ayo tuh, sing prasaja. Aku mau ngayomi jagat raya. Bos Bali, ayo Bon. Terus mana nih? Tokas. Korban dicegal rene marga
ho ya ho ya. Iya. Wawan jaja ho. Iya. Barang-barang rokok, Bathara Putra, yuk tangannya di atas, yuk. Salam dua-dua, salam persaudaraan. Balak Rama. Pesate! Jaya. Pesate! Selama bumi ini masih berpenghuni, di situ kami akan tetap berdiri. Karena kami adalah saudara berikat dalam satu sumpah bersama, berpijak di atas kesetiaan hati bersatu, mengarungi hidup ini tanpa pembeda, tersebar ke seluruh pelosok negeri, saling menjaga, merangkul, melindungi. Megarlah bunga di jiwaku, dan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersih dijaga selamanya hingga hancurnya semesta. Pesate! Jaya, Pesate! Jaya. Ayo, ayo, ayo. yang selalu melekat melambangkan persaudaraan yang berdarah daradi. Air putih simbol bahwa semua manusia akan kembali ke pantauan Ibu Pertiwi. Harap-harap galon. Awas yo, awas yo, awas. Makarlah Awas yo. bukan berat
persaudaraan hingga nanti Yo, yo, yo. bersama dengan hati bersinar di dada Waduh. hingga hancurnya semesta. Yo, ratata, yo. Dengan terasa ini jiwaku menanamkan rasa persaudaraan hingga Tadi, tadi. nanti Ratata, hoya, hoya. dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta Yo, yo, yo. selamanya hingga hancurnya Jaja, semesta. jaja. Ya, ya, ho. Ya. Terima kasih semuanya. Suruh Terima kasih kepada semua dulur-dulur yang sudah hadir pada jaranan Rogo, Batoro, Putro, Surah Suro Bumaya. Surah ayo sur pasangan ayo sur Ayo Ro. Apa penonton yang ada di atas panggung di pohon turun? Penonton yang ada di atas panggung di pohon turun. Surah Singo Pungkang turun.